nek Gajah Mada. Heeh. Ya wis, nang ana dhewe mrene ngulon. Oh, gini cekan gini langsung, Bu. Hah? Beri? Ayo. Pena anggo gan apa kuwi? Hah? Anggo kuwi ya. Pak di selang kuwi. Ono iki dhewe ngene kuat. Ngene ngene lho. Goyang goyang. Hah? Hah? Lajunya dulu Pak. Terus goyang. Yes. Okay. Hah? Mana manis? Mana mana? Ya apa? Gede ke? Nyan. Bagus. Gede pak.
Jane sih. Nyotin. Wes. Hei. Thank you.